Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Ingkang taat kinurmatan panjenenganipun Bapak Sodin dan Ibu Juwarmi, sesepuh bidi sepuh ingkang mapan wonten Desa Bukur, Sumber Gempol Tulungagung, ingkang pantes kinabekten, Bapak Ibu hadirin tamu undangan ing dalu punika ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur dumateng karsa Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring iti pangestu hidayah saha rahmatipun sehingga kula panjenengan saged langgan wonten ing dalu punika kanthi kebak kawilujengan, kebak kabaguswarasan tanpa manggih halangan rupeda setunggal menapa. Selawat saha salam kita tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten yaumul qiyamah. Amin amin ya robbal alamin. Ing dalu punika dipuntepangaken kula Kamarwaja kisah kanca saking MMT Campur Sari tinimbalan panjenenganipun Bapak Sodin sekuarga marak sawana ngersa panjenengan sedaya saperlu atur lipur ing dalu punika sesarengan kanca-kanca MMT Campur Sari. Ing menika wujud raos syukur saking panjenenganipun Bapak Sodin sekuarga ingkang sampun kelampahan ndawapaken putra kinasihipun ingkang paring asma inggih menika Mas Muhammad Khairul Nizam kalian Mbak Mei Sinta Ruliani. Nun sewu ndherek dedonga mugi-mugi pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Endut runtut reruntungan kadya mimilan mintuna langgeng-langgeng anggenipun mangun bali wisma. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu tamu undangan saha sutresna budaya ingkang kawula mulyakaken, ing dalu punika MMT Campur Sari ngerawakan sinden-sinden kondang Jawa Timur, sinden-sinden top markotop Jawa Timur wonten ing dalemipun Bapak Sodin saha Ibu Juwarmi ingkang mapan wonten Bukur Sumber Gempol Tulungagung. Inggih menika ingkang angka setunggal wonten ning Luis Susanti, Lia Elista, Dinda Karisma, ugi Mary Octavia. Ugi boten kasupen wonten ing dalu punika Bapak Sodin saha Ibu Juwarmi sekeluarga ugi ngrawuhaken bintang tamu
ingkang spesial ing dalu punika badhe atur lelipur lumatar tetembangan kagem panjenengan sedaya Bapak Ibu tamu undangan sinden kondangnya Tulungagung ingkang sampun kaloka saing dening Nuswantara. Bintang tamu ing dalu punika wonten Silvi Kumalasari. Ing dalu punika kanca-kanca MMT Campur Sari ugi sineng guyung sesarengan top parkotopnya audio sound system Indonesia wonten Jaya Baru Audio. Luar biasa matur gunging panuwun ugi boten kesupen ngaturaken gunging panuwun dumateng kanca-kanca sinoman kadang juruladi ibu bapak sedaya kemawon ingkang tergabung dalam The Gang of Pawonnya Bapak Sotin dan Ibu Juwarmi. Luar biasa guyub rukun gotong royong panjenengan sedaya, insya Allah manfaat berkah barokah mliginipun tumrap keluarga agung Bapak Sotin sumrambaipun dumateng kula panjenengan sedaya ing dalem menika. Bapak Ibu saha sutresna budaya ing dalem menika ingkang sangat kawula mulyakaken, wasara kawula ngaturaken wilujeng amirsani soho midhangetaken pagelaran ing dalu punika saking MMT Campur Sari. Nuwun.
Ibu tamu undangan Saha Sutrisno Budaya ing dalu punika mekaten kala wau atur pabuka saking kanca-kanca MMT Campur Sari ingkang ing dalu punika sineng guyung makarya sesarengan bola-bola saking Jaya Baru Audio. Ugi katuraken wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan Bapak Ibu tamu undangan ingkang katemben rawuh. Moga katuran pinarak ingkang sekeca sinambi ngerahapi daharan ingkang sampun kasamaptaaken. Ugi lelipur ring dalu punika saking kanca-kanca MMT Campur Sari. Wah, ing dalu punika ugi spesial iki sing nyuting ki sak warat-arat cacahe ana 13 ya to. Nggih, matur gunging panuwun niki kanca-kanca saking channel YouTube. Mangke kula nyuwun YouTube-e napa kemawon Mas. Ngapunten kala wau dereng sempat konfirmasi. Tak pikir lek mek siji tibake lah kok sak menimbane. Oke. Insyaallah berkah sedayanipun nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Langsung kemawon niki dipun tanjake setunggal boko setunggal sinden ing dalu punika ingkang sampun lelenggahan wonten ngarsa panjenengan sedaya ing dalu punika mapan wonten dalemipun Bapak Sodin saha Ibu Juwarmi mbukur Sumber Gempol Tulungagung. Mugi kawula ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh pepundhen kula Mbah Lurah. Sugeng dalu bringose saya ketel mawon Mbah, alhamdulillah. Saya ketok baguse. Lah kula ngukulne brengos ndak gelem tukul-tukul arep ngejori Mbah Lurah ya ndak mampu aku. Oke, setunggal pokok setunggal sinden setundonan dipun aturaken ing ngarsa panjenengan sedaya. Penake diitung teko kono kene-kene sing kene ae. Nggih, nyuwun sepote bola-bola katuran jumeneng monggo Mbak Yu Luwes Susanti. Sugeng dalu nih Mas Ayu Luwes Susanti jan kaya suwe-suwe saya katon luwes kaya dene asmane jan luar biasa. Dangu mboten pinanggihan panjenengan? Nggih. Mbok menawi panjenengan kok kesupen kali kula. Lamat-lamat kula kesupen. Lamat-lamat kesupen. Tapi lek sing genah eling mergo gedine biasane ngono biasane. Gemoy kuwi lho. Gemoy. Mbak Santi. Dalam. Rikala semono udakara 5 tahun 7 tahun kepungkur kak ade sering apa ki jenenge awor neng Branglor kono. Branglor daleme jenengan pokoknya Kedirinan Oka. Mas Oka. Nggih, wong ayu jenengmu ya sik panggah Luwes ya. Jan luwes jenenge luwes perbawane ki ya luwes olah bawane luwes tenan. Dalu niki awake dhewe tinimbalan sowan wonten dalemipun Bapak Sodin. Bapak Sodin. Mengku gati menapa Mas? Iki syukuran pernikahan putra kinasih Mas Khairul Pikanto, Mbak Sinta dan Mas Irul. Mbak Sinta dan Mas Irul. Panjenengan ya paling tidak ini memberikan ucapan spesial apa untuk kedua mempelai atau untuk Pak Sodin dan Ibu monggo. Nggih, kawula nderek ndedonga Mas. Mugi-mugi temanten kekalih Mas Khairul kalian Mbak Mei Sinta. Mbak Sinta nggih leres. Mugi-mugi tansah atut runtut kadya mimilan mintuna. Amin. Saged barokah rumah tangganipun. Amin. Enggal-enggal pikantuk putra-putri ingkang saleh lan salehah. Wah, ya kuwi sing diarani kekancing katresnan iki ya golek kencana sing arupa bayi iki ya. Sing bisa tata jalma. Golek kencana sing iso tata jalma, lek ora iso tata jalma kok
dikei baterai. Oh, saiki modern ya Mas. Modern. Iki sesarengan kanca-kanca MMT Mbak Santi, monggo diaturke tembange iki sing kepenak napa nyumanggane panjenengan ugi sak kanca saking MMT Campur Sari. Ning saderengipun Mas. Nggih. Kawula badhe ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya para rawuh. Sedaya para tamu ingkang kepareng pinarak lenggah wonten mriki panggenan nggih Mas. Leres nggih. Kawula ngaturaken nyuwun gunging pangapunten. Sarene dinten menika awak kula radi mboten sekeca Mas. Lho. Suarane rada glorok. Ning biasane Mbak Santi, awake dhewe iki seniman seniwati iki lek rada ndak penak awak rada kurang enak badan iki tombone ya ketemu dulur-dulur ngene iki tombone ya perform di panggung ya nembang iki kok insyaallah kondur teko daleme Bapak Sudin panjenengan dadi sehat lan waras. Amin ya rabbal alamin. Wis to, sing penting ki bakune ngregengaken swasana ing dalu punika. Ya sak gaduk-gaduke ya Mas. Sak gaduk-gaduke sing penting insyaallah dados jampining sayah para rawuh ing dalu punika saged ngrenani penggalih Bapak Ibu tamu undangan ing dalu punika wonten dalemipun Bapak Sodin saha Ibu Juwarmi. Diaturke nduk tembange sesarengan kanca-kanca MMT Campur Sari monggo Mbak Luwes Susanti. Ya sepurane ya Mas Mol. Hawane ya manten anyar iki ngene iki. Kok suarane kaya ngene? Sik. Iki manten anyar lho Mas Mul. Lah piye to Mas? Santi iki manten anyar. Wah, sampean kira jagong berarti. Lah ora mau undang jagong kok kaya isin. Manten anyar. Ya anu hair Mas. Oh ngeherne. Ngeherne. Cara sim ngono kok wayahe perpanjang gitu. Wayahe perpanjang. Kok iso? Diherne iki rasane kaya montor. Kaya montor. Nggih, monggo Mbak Santi manten anyar ya ampun. Mohon maklum adanya ya Mas. Lah, aku malah seneng awor manten anyar iki seneng aku. Nyapa marai? Dungane sik ampuh. Oh ngono. Heeh, engko jam 11 kira-kira Hongkong piro sih? Apa kuwi? Pak le duwemen ngono kok takok neh ngono. Foto Mas. Nggih, monggo Santi sesarengan kanca-kanca MMT Campur Sari. Yana
sik. Piye Mas? Keringetku sak jagung-jagung lho Mas. Lho, iki kan ngetok lek sampean tandang gawe tenanan. Oh ngono. Sik, masalah iki sing kene senggak. Lah piye apa? Lah kene meneng grupe mul iki. Dereng dahar lho Mas. Dibatin. Dibatin. Oh. Iya, apa jeneng prakteknya ilmu kebatinan. Oh ngoten. Apa kira-kira ya kuwi? Lho, urung tenang lek perkara kopi, ya toh. Wis ora sah mutung dadak ra gelem senggak. Neng mburi iki wis digodhokne wedang, dinteni. Sing penting senggake kompak engko wedange los. Wedang ireng. Wedang bening. Loh, ndak boleh lek kuwi ndak boleh. Ndak pareng lek kuwi, heeh. Kok yo beling. Lah wong ditawani wedang kok njaluke wedoang. Hah? Wedoang. Gak boleh, gak boleh. Ndak pareng Mas, iki dosa. Monggo Mbak Sani. Apa kowe ora kelingan Kasep. Ndak demen aku. Ndak demen. Telat-telat. Oh ngono. Ndak demen sesuk melu santi ngalor ya wis. Kopine rong metu to, Mas? Urung. Nggih. Panggilan kepada Muhammad Kopi. Dumateng panjenenganipun saudara kopi. Oh nggih. Kan untuk saudara kopi. Lah dalah ya kuwi lho, Mas. Mesti nggawa rono-rono cangkeme akeh kok iki. Cangkemku dhewe nyapung ngono wis arep kok antemi aku. Ndak. Gak boleh bilang cangkem itu gak boleh. Ndak boleh cangkem itu ndak boleh. Gak boleh. Apalagi tadi ada yang ngomong congor-congor gitu. Nah, itu kasar itu. Lambenya disuwek aja. Oh, harusnya gak gitu. Ndak gitu. Gitu. Yang bener itu apa? Cobrot. Malah nggawa cobrot kan kene bocah iki. Nggih, bacot kae ya, Mas.
apa kowe ra suwun Kang Mas. Matur suwun. Setunggal tetembangan rumiyin nggih. Nggih Mbak Santi. Monggo katuran pinarak malih. Bocah lek semangat ki yo ngene iki. Sakjane iki mboten kok mergo gerahe, mboten kok mergo awake rada rumba-rumbu tok ndak penak ki mboten, pancen dasare tandang gaene tenanan dadi yo gampang gobyos ya to. Nggih. Menika ing dalu punika ugi diabadikan momen spesial di kediaman Bapak Sodin dan juga Ibu ini bersama teman-teman dari channel YouTube Momo Production. Moe napa Momo Mas? Moe Production. Ugi RJ channel 1971. Terima kasih. Ugi wonten Hadi Dahsyat. Matur gunging panuwun niki kanca-kanca ingkang mengabadikan momen spesial mengambil gambarnya berupa video di malam hari ini. Monggo ugi Bapak Ibu mbok menawi wonten ingkang wonten dalem mboten saged lunga-lunga monggo. Nah, mboten saged tindak-tindak saged mirsani wonten channel-channel YouTube menika Moe Production. RJ channel 1971 Gi Hadi Dahsyat luar biasa sesarengan MMT Campursari ugi konco-konco saking Jaya Baru Audio. Nah nggih ugi ngaturaken gunging panuwun Bapak Ibu ingkang tindak kondur matur gunging panuwun krawuhan panjenengan sedaya mugi-mugi saged dadosaken berkah barokah mliginipun tumrap keluarga Agung Bapak Sodin saha Ibu Juarmi sumrambahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Nggih mugi tansah mangke rahayu wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Selamat sampai tujuan, hati-hati di jalan. Nggih. Oke, ngaturaken sugeng rawuh Bapak Ibu katepen rawuh. Nah, monggo dipun sekecaken anggenipun lelenggan sinambi ngrapi pasugatan daharan saking keluarga Agung Bapak Sodin. Ugi lelipering dalu punika sesarengan kanca-kanca MMT Campursari. Nah, sugeng rawuh pepundhen kula Bapak Galung. Sugeng dalu Bapak Galung. Wah lagi. Siap. Bapak Galung Kuda Manggala. Lek cah-cah nom-noman lek muni Bapak Galung sapa? Galung Kuda Menggalau. Menggalau kudane sapa kaya menggalau. Masalah ugi waduh tibake ning kono lho bagus iki Mang. Selamat malam kanca-kanca sinoman. Wah wis padha nglumpuk ngene iki anu seneng Mas ya. Senang dirahapi Mas darane monggo jajane jenange eco gedange ya sik mau mening-mening ketok enak kriuk-kriuk kathah Mas nggih. Sing kurang apa to sing kurang? Malah njaluk wedang bening lho. Aqua ya Mas ya. Lah kuwi lho ya siap. Waduh, lah iki sing dianti-anti wis rawuh iki. The wedang cemeng alias the kopi untuk semangat diri. Kopi hitam ndak bikin kembung dari Bapak Sodin. Oke, terima kasih. Nanjake sinden ingkang saklajengipun taksih sesarengan kanca-kanca Jaya Baru Audio MMT Campursari wonten Lia Elista.
ndang rene nduk Lia caket rene aku aja disek nduk Lia Jaremu rono Mas. lah kelek rene-rene ceblok hamba ya toh Oh piye? Oh, undak-undakan yo Mas. undak-undakan Ya maafkan daku Mas. aku nanti jatuh di situ ndak apa-apa Terus? Sulitnya itu takutnya itu kalau jatuh cinta sama kamu gitu loh Oh, ya. oh, ya jenenge wong lanang lho. Lah iya. Anu Bu, Pak, wong lanang nggih ngapunten niki lek kula lho, lek kula. Lek Biasane iki rada jejer wong ayu, rada jejer gadis cantik iki rada Gopokan kesetrum ya Mas. atine teratapan. Teratapan. Niku lek kula, lek bapak-bapak mas-mas bukur kene mboten ya, Pak Galung ya. Mosok to, Pak? Ya blas, Pak. Mas keselak. Sedar. Iya. Yo anu lho Mas, ngono ki yo manusiawi ngono lho Mas. Manusiawi. Lumrah yo to. Kabeh ya toh makhluk hidup yang ada di dunia iki kedunungan hawa kelawan nepsu. Nah, betul. Mulane iki lek wong Jawa kudu dirumat kanthi ngene iki pernikahan utawa rabi. Teges iki ngramut birahi. Iki diramut birahine Mas manten, Mbak manten iki ben ora ngetengi wedhus tangga-tanggan. Lho. Aja yo Mas yo. Kuwi lek aku Piye, sampean ngetengi wedhus? endak. Piye to maksudnya? Enggak maksudnya iki aku iki gampang ngawur. Oh, gampang lek koyo Mas Irul terus mas-mase ning bukur, bapak-bapak ning bukur kene iki ora. Mboten nggih. Para rawuh ki ora. Pokok sing elek-elek iki aku kabeh. Oh, wis to pokok sing eleki bagiane sampean ngono ya. Heeh, lah lek wis ngerti aku elek terus piye sliramu Piye, yo? katresnanmu karo aku ya apa wong ayu. Oh, sik engko sik Mas. Panggen ndak gelem ya? Tak gelem Sik sik. rada engko bengi gelem. Sik engko rada engko ngono lho Mas maksud iki. Alah apa ya kaya ngono tresno ki aja diampet-ampet malah ndadekke penyakit. Kok iso? Kudu ndang bloko suto apa anane. Len pantene iya ya iya lek ora ya ora. Ora lek no Mas. Aduh mati aku. Lho pilihane kan yo iya karo ora to Mas. Oh iya ya. Iya. Aku salah meneh pilihan Sampean berarti. salah. Salah aku. Sik. Heeh. Iki sowan ning dalemipun Bapak Sudin Mbak Lia. Injih Bapak Sudin menika ngramakaken Ngramaken ingkang putra kinasih nggih. Muhammad Khairul Khairul ndak ketok Mas. Nizam Mas. Nizam. Heeh Nizam. Heeh. Kalian Mbak Mei Sinta Ruliani niki mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dadi manten ki lak yo bakune kuwi to Mas dongane. Betul, heeh. Aja pegatan. Nah, ki lho ya penting. Nah, niku lho wis Tenan. pisan wae. Pisan kanggo selawase. Wong dadi manten kuwi seneng. Seneng, ning ning aja aja- seneng dadi manten. Betul Ya lah. ngono to Mas. Iya paling. Lho kok ya paling ki sampean piye to? Lah kanca-kancaku Ndak akeh sing yakin ngono. kanca-kancaku akeh sing wis kadung-kadung ngono Oh kan kadung to? Kadung dirangkep, kadung di anu telu barang ngono kan piye? Iya Mas. Lho, Apa ya? lek sing kadung-kadung ini tegese kuwi takdir ginaris saka pangeran sing kudu dilakoni Oh dhewe-dhewe. ngono. Berarti kuwi termasuk takdir ya Mas. Takdir no ora dadi ngopo ning diusahakan awake dhewe iki lek wis dadi manten siji kanggo selawase. Nggih. Gelem nrimo nampa apa anane ora mung Nggih. keluwihane nanging ya kekurangane saling ngisi. Nah, kuwi lho sing penting Sampeyan kok iki. malah pinter ya Mas. Lah halah, lah aku iki mbuh yahene pokoknya ning gone Pak Sotin aku tak usahane kudu pinter aku. Lah nggih. Ini ada teman-teman YouTuber. Ini live streaming apa record? Tapping, Record. tapping. Hah? Istilahnya tapping. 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 Ngono Mas. Iya, no. Artinya apa Mas ki tapping? Tapping ini lek di tap terus baru miring. Kok iso? Tapping. Iki kanca-kanca saking Mui Production. Mui. Mui Production. Ya, Terus RJ channel 1971. Hadi Dahsyat. Dahsyat, luar Iki biasa. tenan. Berarti durung tayang ya Mas ya. Dereng. Besok. Besok. Stay tune jam berapa Mas? Pokoknya ditunggu di HP-nya masing-masing. Nggih, Nah, siap. kaya ngono. Atur tetembangan, atur lipur malih Mbak Nggih. Lia. Nggih, monggo disiapkan tembange dawuh. Siap, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Mas. Iki biasane atensi sing masuk ini aku demen tenan neng kene iki lek perkara atensi halah-halah. Gudange ya Mas. Gudange iki kok dikelumpukne tekan bengi.
kerdus aqua kuwi, kerdus cilik ndak cukup. Ndak cukup. Butuhe kerdus gudang garam siji lho. Gudang garam yo Mas yo. Wong pancen yo bukur sinomane terus bareng ngono ki para sesepuh seniman iki nglumpuk kabeh ning bukur sumber gempol ngene iki. Berarti tiang mriki niku remen seni ngoten nggih. Piyayi budaya kabeh. Wis ora usah dikangelan ning kene iki pokoke ade sing penting nuwun sewu, amit nderek pados upa. Iki lho. Bote golek sak puluhan ya Mas Bote ya. golek sak amplokan ya. Lah apa ya kok emplok dhewe to Mas? Ya ora ya bojoku barang. Lah iya. Iki nyapa to goseng men dicas iki. Iki engko nek sulapan lho Mas. Aku anget iki lho. Lah mlebu rene kok. Lho. Ya piye? Dikareti apa piye? Aja. Heeh. Diaturne Mbak Lia tembange sesarengan MMT Campur Sari ugi Jaya Baru Audio ada Lia Inje. Elista. Terima kasih Mas Ok. Jaya Baru Audio. Campur Sari Jaya Baru. Terima kasih. Ayo Mas Lia Jawa. bareng Moe Production RJ Channel 1971 juga Hadi Dahsyat. Yo wasik